Cakning perkara balon online sing ngatutno capete finalis Putri Pariwisata teko Balikpapan Kalimantan Timur sing inisiale PA sik terus mlaku. Sakmarine ngeculno PA, saiki polisi netepno Germo sing inisiale JL dadi tersangka barek ditahan. Teko kasil selidikan, polisi nyatakno nek tersangka wis nampa komisi teko jaringan bisnis balon paling gede, luwih teko 16 juta rupiah sak bookingan jopo. Subdit 3 Jataras Ditreskrimum Polda Jatim wis netepno Germo inisiale JL dadi tersangka nang perkara balon sing ngatutno capete Putri finalis Pariwisata 2016 inisiale PA pirang-pirang dina wingi. Teko kasil selidikan tersangka Germo JL iki dicekel barek PA nang salah siji hotel nang Batu Malang iki. Kebukten njupuk batu sing gedene luwih teko 16 juta rupiah sak bookingan jopo. Koyok sing diberitakno sadurunge, PA ditekep nang jero kamar hotel barek wong lanang sing gawe jasa mesum liwat tersangka Germo JL. Tersangka JL dieruhi dadi wong sing nyepakno jasa balon sing wis dicepakno kabeh akomodasine gawe PA teko Jakarta sampai nang hotel Batu Malang. Kasubdit Jataras Ditreskrimum Polda Jatim AKBP Leonard Sinambela ngomong, sampai saiki pihak sing nglacak jaringan Germo balon online sing ngatutno artis barek ngubar pelaku liyane sing inisiale S sampai nang Jakarta.